Pak Lurah ning kono ki wis sampe kowe. Lah meng kon ngadeg tok. Ora apa-apa. Lah piye? Pak Lurah kulino kok ya. Guru ngadeg wis aja diomongke. Jenengan ngancani kula, nggih. Kapunten Bu Lurahnya ketemu nyilik dulu mawon kok ya. Lah ibu wonten ta, Pak? Wonten. Nah, iya kan. Mulane kok wedi kaya anu, oh ya ora ngono. Mboten sah dipenggalih Ibu kajengi lenggah wonten mriku. Panjenengan kalih kula riyin nggih. Sabar nggih Bu. Izin Bu nyambut sekedap. Bu Lurah kula nyambut wonten pundi ta Ibu? Kula nyambut Bapak Lurah riyin nggih. Jenengan apa sah grogi? Ah, kae Bu Lurah kae muni nggih ning tangane gegem gunting. Kula lapi napa pripun Bapak? Ora macem-macem. Lah apa? Ora usah dilap-lapi. Lah kringete arek milih-milih. Aku iki wong wedok clemer. Lah kok iso? Tangane mlebu sak barang. Saderengipun dipun buka swasana mangke ali ngenteni Bagong sing dikongkon karo Bapak Semar menika kula tak ngaturaken pamundutan rumiyin kala sonten wau dereng saged dipun aturaken. Nggih menika rujak jeruk dipun bawani. Wah, dari Bapak Taruji. Dari Bapak Taruji nyuwun rujak jeruk dipun bawani duet dengan Pak Karjo. Waduh, Pak Karjo ki sing endi ya? Oh, nggih. Ya. Mangga, Mbak Ayu diselitani Mbak Ayu. Kula piyambakan mawon. Hah? Piyambakan. Jumeneng nok, jumeneng isih akeh sing padha mrisani. Iya. Ki mau kersane duet karo Pak Karjo, ning Pak Karjone nanti mbok ora ngerti aku. Oh, ingkang menika ta. Nggih, nyuwun pangapunten Pak Karjo, matur suwun nggih. Menika ugi wonten awala saking Pak Lurah Sukamaju. Sugeng dalu kawula nyuwun lelagon Gerajakan Banyuwangi kaliyan Nyidam Sari. Matur suwun Pak Lurah Sukamaju nggih. Mangke kula aturaken Pak Lurah. Ya. Nggih, monggo Pak Karjo. Nggih. Monggo. Monggo ingkang bawa Pak Karjo menapa Mbak Ayu? Nggih, menawi saged kula tak pengen belajar. Oh nggih, monggo Pak. Wah, mboten panjenengan kala wau sampun ngaturaken maca pat sae. Monggo Pak Karjo. Mangangkat sepinten. Terus pundi? Neno. Pedhot ndrandang. Pira? Sampun pas. Ngentang-entang. Ya. Bonek kowe taka dani. Apa ora kowe yo? Pak Netole aja nyala. Ya. Pak Netole aja nyala. Ngregoni nggon. Ngregoni nggon. Kurang Terus genti kakung. Apa kang mbok uculi anu kandhani? Apa kang mbok tandangi? Iya. Aku gawe. Ayo. Aku gawe
rujak jeruk bumbune kuwi apa gula lombok terasi jeruk bali wetone saka ngayo ganti ijol Pak Karjo. Monggo Pak Karjo katuran jemeneng menika tasih wonten pocong. Lho niki sing ngersakaken jenengan kok ya. Tinggal dhewean. Yo. Tasih wonten pocongipun. Pocong? Nggih. Mriki to. Kok sajak kaya wedi to kalih kula. Nggih, Mbak. Niki tesih putune dhewe kok, Mbak. Nggih, tesih putune dhewe. Nggih. Pun Cina. Kula niku mboten nyawang piyayine. Mboten nyawang ibuke. Mek lek kula rungokke niku ngendikane. Nggih. Pripun? Ngendika jenengan niku le. Lah pripun nek kula? Wedi apa Mas? Kok wedi napa? Napa kula niku medeni to, Pak? Le medeni malah niki. Lho. Medeni kula kok. Lho, nggih, nggih. Nuwun sewu nggih, Bu nggih. Nggih. Kok Ibu to? Niki yuswanipun nembe kawan likur, Pak. Kok tesih bocah lho, Pak. Nggih, mripat anu malah tulas pindho. Oh, niki kawan likur ning mripate wis rusak ngawur. Nih. Nggih, pocong. Pocongipun, Pak. Monggo cakepanipun bebas mawon. Bapak Pocong, Pasar Mlati Kidul Tengkung upamane.
Napa bapak bojong rantai balung upamane ngoten niku. Terusane napa? Niku apalane Mas Gareng lho niku. Nggih. Bapak bojong. Ya. Niku. Terus pripun? Sabane ing turut Wah, luar biasa cengkoke. Terus pundi? Dawa kaya ula. Dawa kaya ula. Pensoanmu lambung kiring teka lunga si bojong muntah kuwaya Ae ae ae. Matur nuwun, Pak. Ajeng titip napa? Oh mimpi nggih. Oh, Nawang bawa sepindah melih mimpi. Oh, nggih. Wah lah iki, wah. Nggih kali Mboten belajar. napa-napa, Pak. Mangke Mumpung panggih wonten mriki. nggih, nggih. Kula mireng kabar sing mentewe ni jeng napa kira-kira? Terus endi? Apa? Mentewe. Kula mau mboten nih. Oh, Mijang Sonten. Nggih. Matur nuwun. Wong enten kabar gembira ngoten. Nggih. Kok menawi benjing niku mboten enten halangan sok kula tumut sowan mriku. Oh. Nggih. Mimpi. Terus pundi mimpi? Nggih. Mimpi monggo, Pak. Ngambara ing ngawang-ngawang. Sekedar, Sabar, sekedar. Pak. Kedunguran, Pak. Ngambara ing. Mbok sadi mriki. Ayo, kowe kudu maklum yo wis tuwa ki iso keduren ra krasa. Lah nggih. Jane wis tuwa karek nebas iki. Mangke kula pernahke, kula benake. Oh, jenengan angkatke sik sepindah mawon. Oh, nggih. Nah. Ngambara ing ngawang-ngawang. Monggo. Anggelan ngut bebasan tanpa tepi. Mboten sah kesusu, mangke ndak cepet rampung. Jam pinten to? Ture jam 7. Mangke mboten ndak cepet rampung bawane lho. Sepinten? Narabasing meka mendung miber ngideri jagat duh mulan doro ngambara nggahi gunung katungkul ngumbar gagasan satemaki ngawa mimpi. Iya, luar biasa. Wis sepuh. Seluk. Nggih, monggo. Sripat sripi. Ya. Lembehane Makasih. Candes luwes
dadi sangat iku sono ing ayu masih kenyo tanku dong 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 data ketina aduh mesem cepat maju Noras Ranto akan deklar lagu ya katon bunga alon-alon Mbak malah penak banget doham sari kuciwan matur nuwun bucange nggih wekdal dipun paringaken kula niki pun malik gareng senes bucange oh nggih nyuwun ngapunten nggih pun nyaketen cangikan terus wah iya niku kleru nggih nggih leresku enggak sih entuk 9 mboten napa oh nggih matur suwun Pak Karjo wah nggih sampun piye sepuh ngliwuri kabudayan sembah nuwun nggih Pak alhamdulillah kula tulungin apa pripun mboten kok ya maksudnya niku wae namung nyengkake ngoten jagake ngoten mawon kowe iki senengane bebeda kowe lha pripun ta kisruh engko pikirane ya alhamdulillah termasuk sesepuhe seni ning kene ya panjenengane anu Pak Karjo menika Mas nggih oh ya alhamdulillah sak menika sampun meninggalkan dunia hitam rambutnya wis putih kabeh ya sak kira nek ngendikane iki serius nggih matur sembah nuwun Bapak nggih kula sampun Pak sampun nggih matur sembah nuwun anak matur sembah nuwun swara tek iso kaya ngono coba napa nek Mas suwantene niku le nyindane ukit kelas 2 SD panjenengane iki nggih ukit kelas 2 SD wis wani nyindani wayang sewengi niku dadi nek suarane wis dadi niku asinden kula niku dhewe-dhewe kok niku ayu suarane dadi tengane iki awake sing dadi ayo dadi lemu ayo pancen dadine dhewe-dhewe nggih lha sing mriki dadi napa niki sing pundi wah niki ya tetep sesuk dilongkas dadi niki sinden satu-satunya sinden yang bertitel S2 niku panjenengane niki nggih lha kok ya padha karo aku to no sampeyan niku wah lha kula niku S cendol dawet wah lah tak kira nek S2 apa S3 tapi alhamdulillah kok no Mas sampean kuwi duduk suku Jawa kersa nguri-nguri kabudayan Jawa kuwi jan luar biasa tenan kok iya lah yo kaya aku ndi anak wedok ki hobine malah mancing ki Nduk sapa anak kula wedok niku lho tenan kula mancing no sehate ra umum kok ning sampean yo mesti biyen seneng mancing biyen ketara kula nggih mboten tak seneng kula oh kula nek beda kula niku prai sewengi tak nggo mancing Mas estu kula mboten gara kula niku nek mancing-mancing iwak niku lha nggih to lha nggih wong mancing niku nek gumantung iso entuk iwak gedhe gumantung delok le turu bojone kok lha kok sakit ngoten bojone turu miring ngulon le nguncalke walas anu senar saka kulon oh ngaten bojone turu miring ngetan le nguncalke senar saka wetan
nek bojone turune mengkurep niku jaring aja mancing. Oh, ngoten. Nek bojone turu mlumah, apike ning omah wae ra usah mancing. Lah kuwi padha karo Mas Awu. Umpami bojone niku turune mlumah terus ngorok ngoten pripun niku? Wah, niku apike lunga mboten sah mulih. Ki rungokno Bu, bojoku ki ngono sok. Nggih, wah matur suwun. Menika pamundutan saking Pak Lurah Mas Gareng. Monggo dipun pinangkani. Anu wonten Grajakan Banyuwangi kalian Nyidam Sari. Mangke grajakanipun kajeng Elisa, Nyidam Sarine Mbak Tatin. Ya ning kok kaya luwih srek nek Mbak Tatin nyekar didampingi Pak Lurah menika mesti Kedahe ngoten. Nggih. Kedahe ngoten. Monggo. Pak Lurah kajeng tindak supados prisa. Nggih. Yo Tin, ayo. Monggo nyuwun lan penggalih dumateng Bapak Lurah. Sapa ngerti kowe dikai kelurahan iki. Wong ya sekene wis bentuke padha bali desane kok ya. Nggih. Mboten apa-apa Pak Lurah, monggo. Iya. Ming dampingi kok ora kula mboten ajeng. Monggo Bapak Lurah. Nggih. Ayo jumeneng wis. Nggih, monggo pindah malih. Ayo ngono ya. Pak Lurah jan. Iki mesti piyayi Grapyak Sumana, sosiale ya gedhe iki. Wah, lek delokane iki coba engko aku sangone pira. Aja ngono lho. Lah biasa ngene iki kok ya mboten usah. Sugeng dalu Pak Lurah, monggo. Sugeng enjang. Oh, sugeng enjang, Ci. Nggih. Mriki Pak katuran wonten mriki nggih. Sugeng dalu kicange. Nggih, lho piye, Tin. Piyayi gagah gedhe dhuwur suarane sugeng dalu. Ampun ngece lho jenengan nggih. Ora diterke nang bandara kowe. Tinggalan pesawat meneh kapok. Heeh. Nggih, monggo dipun dampingi Pak supados Tatin le nyak-nyak le nyak-nyak anu nyanyi apa? Nyak-nyak piye to? Le nyanyi ya apik. Nyak-nyak. Heeh. Inggih menika nyuwun Nyidam Sari. Panjenengan ingkang bawa Bapak. Ra Sebuntene mboten saged. ora dipaksa. Lah? Pak Lurah ning kono ki wis sampe kowe. Lah meng kon ngadeg tok. Ora apa-apa. Lah piye? Pak Lurah kulino kok ya. Gurung atik wis aja diomongke. Panjenengan ngancani kula, nggih. Ngancen. Mbok dijajal cuantene, mbok menawa ento Mas Gareng. Mas Gareng. Ora aku iki ndelok Pak Lurah iki lho. Kok ya dasare jek enom kok ya iso dadi pengayome desa kene lho. Dua periode malah. Nggih. Oh. Nggih, tenan kok ya. Yo. Kowe sesuk mesti nek Pak Lurah kerenan paling ora disangoni Apa? ambil sawit loro. Brondo. Boleh gawa piye? Atok sunggi. Aku mentah wae aja sawite. Ambil sawit mentah. Hah? Uduk. Lah apa? Ya. Dijelke sik. Yes. Yo mangga. Yo Tin. Kawani. Duh wong bagus. Nah, madhep Pak Lurah kaya kesane iki gandrung ngono lho. Nggih. Pepejaning ati. Pak Lurah ming guyang-guyu wae. Saiki ketok to kelemane. Lurah iki arep ngadep masyarakat sak desa kendel didepi sindan siji wae ndredeg ngono. Modele kaya mendur aku nangan. Mongko iki urung cedhak lho lagi ndelokke lho. Aku dadi Pak Lurah tak mek-mek. Mek apa? Maksudku ndemok tangane ngene salaman ngono lho maksudku kuwi. Pak Lurah mboten kersa salaman kali Mbak Tatin. Oh sampun. Aku kok gak ero. Sampun. Oh nggih.
Kok meneng mawon to Bapak Lurah? Aku piye? Halo Mas Bagong. Piye? Iki Pak Lurah ming meneng wae terus aku kon kepiye? Kowe sing aktif. Iya. Ngadepi wong ayune kaya ngene iki mesti ya aku dhewe ya grogi. Bisa dipraktekke rene. Grogine ora mergo nyawang kaya ngene iki. Ini. Duh tewa. Tak leman nek. Suara iso kaya ngene. Aku di bojo kaya ngene iki masih ra nyambut gawe no gelem. Sawa. Lah terus piye? Umpama di bojo di suara kaya ngene lho masih ra nyambut gawe gelem. Sing ora kon nyambut gawe? Aku umpama andai kata ibaratkan. Terus sing nyambut gawe sapa? Ya dirinya. Lah ya terus Aku mek nunut turu karo mangan tok. buang kalian wae. Lho. Jur ganas. Ganas niku, Pak. Lah ngapa wong lanang ora kerja? Oh iya, gara-gara Pak Lurah iki lho. Walah somring awak mami. Kibat ini Pak Lurah kowe aman apa ayo mulai aku engko ya. Kapunten Bu Lurahnya ketemu nyilik dulu mawon kok ya. Lah ibu wonten ta, Pak? Wonten. Nah, iya kan. Mulane kok wedi Lah kaya iya kok ya. oh ya ora ngono. Mboten sah dipenggalih Ibu kajengi lenggah wonten mriku. Panjenengan kalih kula riyin nggih. Sabar nggih Bu. Izin Bu nyambut sekedap. Bu Lurah kula nyambut wonten pundi ta Ibu? Kula nyambut Bapak Lurah riyin nggih. Oh nggih, angsal kok Pak. Jenengan apa sah grogi? Ah, kae Bu Lurah kae muni nggih ning tangane gegem gunting. Arep disuduke gareng sing kuwi ta. Awakmu wani tembung Bu Lurah. Apa saiki awakmu nembung nang bojoku wani apa ora? Mene piye? Bu, gareng tak silie ya ngono. Agak aku nek kaya ngono. Aku yo milih Pak Lurah. Mbangane kaya ngono. Aku dibandingin kok karo gareng. Bu Lurah, Pak Lurah, pangapunten kok Bu Lurah dipanggil Bu Lurah nih. Kalah saingan ya aku. Besok kapan katakan jejer lan wong bagus umpama nonah kodo Pak Lurah wis mulai kemeringet. Kula lapi napa pripun Bapak? Ora macem-macem. Lah ngapa? Ora usah dilap-lapi. Kringete arek milih. Aku iki wong wedok clemer. Lah kok iso? Tangane mlebu sak barang. Eno. Tanpa perahu sasatara ing Jalatri nyidam sari asmara. Berarti kan iso dienggo tenger masyarakate piye? Napa? Nek Pak Lurah nesu ae lagi duka kae do golek kok sinden ora ndelik ya. Mangga. Mergo apese Pak Lurah teng mriki. Nggih. Ya. Apa Mas lirama sekar melati. Ayo. Aku kumbang nyidam sari Kali ngulon sedyane kelakon. Apa Mas lirama margi wong
goyang toh, Pak? Ngomong sentuk-sentuk awan nih. Apa iki? Kok sentuk-sentuk? Lah Pak Lurah mike di madepne mengisor e. Ditutupke ngisor piye ta? Lah sentik-sentiknya piye? Wong mongkon goyang kok kaya lara parah. Saged goyang to, Pak? Kula pun sentik-sentik. Menika mengke asing dangdut terus panjenengan joget nggih raketan. Iki isih siji meneh lho Pak, sampean ampun mandhap yen lho. Niki bar tatin niki mengke gerajakan karo sik rada cantas niki alisan niki. Ya. Yo, Tin. Nalikan ira Ya, niku wonten rencange, Pak Lurah. Oke. Sukses satu kali. Iya. Langsung disambung saya. Nggih, ayo nak kene. Mboten pengin Bapak Lurah boten riku. Nggih. Diatur iki gajakane. Ditimbali Pak Lurah kok malah nyekak Pak Lurah. Ora apa-apa ngene iki rang mendinggo keakraban kok. Iya. Pak Lurah ampun mandhap lho. Modal. Mriki riyen lho tanggung jawab nyuwun kok medhun. Ampun piye iki mau? Pak Lurah ampun Mandhap. Dan ngigil mawon kalih kula joget Banyuwangene. Wah, iki saya liar. Jan bocah kok ya. Jawane pundi panjenengan? Jawa Timur. Jawa Timure pundi? Lamongan. Oh nggih, benjang kula tumpas pecel lele nggih. Nggih nenjenengan. Lah kowe ada ra takon Jawa pundi to, Sang? Kemang. Ra gelem. Kowe nek tak takoni arep nukoke aku apa? Jalukmu apa? Jalukmu apa? Ya apa kek ngono panganan sing jelas. Senengmu panganan apa? Panganan nek takoni liwangsulan jalukmu apa, Sak? Jaluk patimu ngono. Jaluk pati iki apa? Mutar. Wol, jaluk patimu, Pak Garek. Aja nuruti kono. Wong urip kabeh bakale mati. Lek aku mati saiki isin aku. Ngapa isin? Isinnya didusi dulu wong akeh. Nggih, Pak Lurah luar biasa, Sa. Luar biasa. Ini swadaya desa bisa menciptakan
kelurahan yang kaya ngono kuwi dan dia juga 2 periode. 2 periode. Sukamaju kene iki ora ana sumur ning beliau bisa menciptakan apa jenenge tampungan air sing iso mencukupi semua. Oh luar biasa. Niki dados kepala desane mriki guys. Kepala desa. Kepala desane niki Sukamaju nggih. Kula nggih gadah desa lho. Sukamaju. Sukamaju. Kula nggih kagungan desa aku ya duwe. Suka ngelih. Madang terus uripku. Wah iya. Ayo. Nggih gerajakan nganggo bawang mboten Pak. Nganggo. Nggih. Gerajakan Banyuwangi. Ya. Suarane gending belia biangan. Piyai kene iki ana sing saka Banyuwangi komplit pokoke iki nggo tamba kangen piyai Banyuwangi sing lenggane kene. Niki trans napa mawon Pak Lurah meniki ten mriki. Piyai pundi banyae. Tran dari Jawa Timur. Jawa Timur, Madura, Jawa Tengah, Madura ada, Jawa Barat. Jawa Barat. Bugis. Mayoritas Jawa. Mayoritas Jawa luar biasa. Bugis ada, Banjar ada. Waduh, kathah nggih rakyate pinten sedanten. Wah, kowe iki takone. Pak Lurah kok kon ngitung cacah. Lah kene Pak Lurah diintegrasi lek ya kene iki. Nggih. Sekitar piro 300 kakak nggih Pak nggih. Luar 300 biasa. kakak. Iya. Ya, terus ke sa. Nyerah biai Noswantara Banyu wangi Hari ini wajah Pak Lurah luar biasa mergane streamingku Dalang Sena mau limbukan 21.000 saiki isih 19.000 penonton seluruh dunia. Wih, luar biasa. Yes. Untung wae yo dandan ganteng Pak Lurah. Didelok sandonya lho. Hei, kowe iki Pak Lurah ki rasan bobak iki wis ganteng. Iya. Kok untung wae dandan ganteng. Ya, ya. Kang kalebyat lebyat belambiangan Biasa wae rasa nganggo ngono rasa. Aja takon seneng kang disangga tanah India kumaliaring Taman Sari Nuswantara. Ya, mangga. Yo, buka, yuk.
sing tau sepi lanang wadon handap yatim ngirangaken susah ngati lungguh ring palasir pasirian sembur-semburian garedowan manuk-manuk seliberian lanang wadon uber-uberian bisik semayanan mantri janji urip biara sir-siran gending asli Banyuwangian Kerajaan Banyuwangi Raino Bani sing tau sepi lanang wadon handap yakni ngirangaken susah ngati lungguh ring pasir-pasiran sembur-semburan garedowan manuk-manuk seliberian wadon uber-uberan gandeng tangan nang pinggiran engger pesisir kerajaan bisik-bisik semayanan mantri janji urip biara sir-siran ambekan yangan gendeng asli Banyuwangian sir-siran ambekan yangan gendeng asli Banyuwangian menika Pak Lurah atur sembah nuwun nggih Pak wah alah Pak Lurah niku mboten sak repot-repot to niki lho waduh iki piye Pak nek tak tampa nek ngene iki ya waduh nggih matur sembah nuwun nggih Pak Lurah matur sembah nuwun nang ngaten niki lho Lurah sing lah iya kok iya baik
karepe rasa repot-repot kaya ngono kuwi aku sing gak penak nyapo ngowae gur semono lho. Jatahku lho iki. Nggih. Ya matur suwun Pak Dekare. Matur sembah nuwun Pak Lurah. Niki jerene wong Jawa nika lho. Pripun? Sapa sing gelem utah engko rezekine bakale nambah. Leres nggih. Nggih lah niku wau. Buktine kaya Pak Lurah ki wis gelem utah tak dongake Pak, sesuk rezekine nambah. Matur sembah nuwun. Sapa ngerti dulur-dulur kene iku kabeh gelem utah ning kene lho. Lah nggih. Nggih niku. Ibu-ibu nggih didhawuhi supados nembang. Ngaten, nggih, monggo. Mboten kecang salah setunggal, mungkin ndak wektune telas. Heeh. Salah setunggal mang pilih Mas Gareng. Sinten? Derek mawon. Salah setunggal Ibu. Nggih, monggo saking ibu-ibu. Ibu-ibu sinten niki lho maksudnya. Oh, ibu niki to? Nggih, sing Angkitu lek ibu kono mbok. Angkitu golek tambahan utan ngono kok ya. Oh, dikira ibu-ibu Oh, sapa? alah. Nggih, Sing Mbak mriki. Sri Mulyani menapa Bu Sruwarni? Ya. Monggo, Bu. Umpami sareng pripun? Monggo. Bareng-bareng nok kene. Wong niki nggih kembar kok ya. Oh, kembar to? Nggih. Oh. Lah sing niki medale keng ngajeng. Lah niki metune keng mburi tok niki. Wah, Kembare dadi kados keten. Monggo Mbak Yuswarni ngrusak bekakas. Monggo. tekno niki nek sakek nekate kok ya. Nggih. Monggo Bu, sareng. Ya. Iya. Diaturke. Monggo. Nyuwunan wau gubuk asmara. Oh nggih, monggo Bu, gubuk asmara. Ngagem dipun bawani sae ya. Nggih. Monggo. Nyingkar nyingkur pitane nyingkar nyingkur langsam nyembah lutan lelampahan kang kaburi tresno tulus nadyan nengku buk as Monggo. yen liwat aku kelingan gubuk kae piye tak golek neng cakakan tertulisan pakno apa isih prawan jenenge gubuk asmara
babak tulisan warna Matur sembah nuwun Bu Sri Mulyani, Bu Suwarni. Iya. Apa iki Mas Gareng? Nggih, kula tak neruske lakon nggih mengko. Oh, nggih. Ora rampung. Ya, nggih. Malah kebiaran ora prayoga. Nggih saderengipun kula ngaturaken gunging panuwun mbok menawi enten kalepatan kula kaliyan jenengan kula nyuwun agungi samudra pangasami. Mboten wonten putih, pokoke wis seniman iki ngenten iki kudu mancing ajur-ajur ngenten iki. Nggih, matur sembah nuwun sepindah malih. Nggih, matur suwun Mas Gareng. Ayo. Lapor bapak kono. Heeh, aku tak matur karo bapak. Le dikongkon nang ngendi negara Ngamarta. Ayo. Janeng yaning talaga kadirangit. Pasulan upamaneka lintang tulya kusuma yana sumawur Semarika den mrayitna semuriris semuriris eka balik
Kakang Semar, aku ingkang prapta ning Karang Kadempel, aja dadekake kageting penggaling Kakang Nayantaka. Hah? Miturut critane Bagong kabeh pun diaturke teng kula. Pustaka Jamus kelima sada ical. Merga diasta Sinuwun Ndarawati Petruk anak kula. Sulaya kalih Sinuwun Prabu Mandura wekasan Petruk. Kenging pusakaning Nata Mandura kendhang kapracondak kontal kaprapal. Monggo kabeh niku estunipun kula mung kepengin ngemutake nek pusaka niku mboten kenging pisah kalian para Pandhawa. Ning wangune napa sing kula sasmitakake kan ndara-ndara kula Pandhawa lumantar Petruk. Pandhawa mboten ndungkap ngantos dados sarana murcaning pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Kakang Semar, aku nyuwun marang Kakang Nayantaka, apa ingkang tak tindakake? Lah nggih nemokke pusaka kalih nemokke anak kula Petruk. Gandeng pusaka sing asta wujude Nata Ndarawati arepa sampeyan selak ora nggawa pusaka ning sampeyan sing kula tuduh ngilangke pusaka Jamus kelima sada. Mula baline ya saka sampeyan. Baline pusaka nggih saking Sinuwun Ndarawati. Syukur bagi sampeyan iso ngangin-angin kabar teng pundi dununge anak kula Petruk. Nek isih urip mang beto wangsul teng Karang Kadempel. Nek pun mati, kula ruktine kuwandane Petruk sak tataning panembahing para kawan anak kula Petruk Ndara. Semareka den prayetna samurires eka balik Tityani gandayani tresna warnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Ya to Kakang Semar, yen to pancen kaya mengkono aku nyuwun pamit tak goleki menyang di pustaka Jamus Lima Sasa sartane anakku Petruk. Kakang Semar aku nyuwun pamit. Sartiti ngati-ati nggih Den kula kanteni anak kula Nala Garing kalih Bagong muga-muga enggal pinanggih Ndara. Semareka den prayetna semuriris Sinuwun Kresna wis jengkar, rasaku kok ora kepenak. Ya, coba. Tak awat-awatane saka kadohan tindahing Sinuwun Ndarawati mau.
merana sumebang wangaruna dinetraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanikara saketer kene bunga engkong lir sing bene panto Topetoking ayam wana mrak manguwuhing agakan Bapak Penemban cumengklungen kadidening entosisi mling pawa gabus kumambanging sira Kresna anggen kula ngrantu dhateng rawuh paduka Bapak Penemban wonten ing negari ngawu-awu langit ingkang putrapun Dewaning Rat cumadung dawuh anakku ngger anakku wong gagah Dewaning Rat netepi kelawan apa ingkang wis nate tak kandhakake marang sira kulup atmajaku bocah bagus nggonmu duwe pepinginan dadi nalindra ana ing negara Ngamarta dina semengko bakal kasembatan menapa to sababipun Bapak Penemban Dewa Kahana paring dawuh ing mekaten marata gage sawangen pusaka ingkang gak gawa iki aran pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada iki pusaka pengapesaning Pandhawa nganti ndak rewangi Membanata Ndarawati beja ora kadenangan dening para Pandhawa wekasan pusaka iso tak lembut iso tak rebut mulyen to kowe bakal dadi ratu ning negara Ngamarta yen to wis kedunungan pusaka iki bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinari mesti bakal kelakon dadi nalindra negara Ngamarta nggir Dewaning Rat cemangkah kanggo sesumbar pindho bumi gonceng kumaludhuk kumaludhuk kuntor katup lumembah penyukang kumambang Sang Wisnu Bathara kang ngarsa nglebur wiyati wala dalah ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan
mekaten badhe kasembadan panjangka kula Bapak. Dinapa ingkang wis mbok tentokake ayo tak kanthi marang negara Ngamarta. Ngraman lan para Pandhawa bondo marang para Pandhawa benjang ngantos menapa sakmenika ngantos menapa. Dina menika ugi monggo kula kanthi bawa penemban dhateng negari Ngamarta badhe kula bondo para Pandhawa. Iya to yen pancen kaya mengkono ayo tak dherekake nggih pate wonten dawuh ketap napa wadyabala. Segelar sepapan aja ingkang cicir nderek tindak ingsun ngrabosa negara Ngamarta pati. Ngestaken dawuh sinuwun. Oh Mangawur-awur wurahan tengaraning ajurit gong makur gongso tetekaya butula. Waduh kaget aku. Tak kira yen wong wadon bareng tak wis padake jebul iki priya. Baguse uleng-ulengan mlakune lelayangane diiling-iling dhewe. Raden kowe sapa? Ana Nalindra mudhun saka Palwa. Ngirit wadyabala segelar papan. Kowe sapa ngaku? Nalindra ing awawu langit Prabu Dewaning Rat. Prabu Dewaning Rat iya. Kowe sapa? Raden Janaka. Raden Janaka. Ya Raden Harjuna. Ya Raden Harjuna. Kepasang Yogya katuju ing Raden gandeng aku mudhun saka Palwa durung ketemu pawongan. Monggo aku bingung dalan endi ing jemujug wonten negara Ngamarta. Apa wigatine dene kowe bakal mapan negara Ngamarta? Raden Sumurupa. Nggonku kepengin dadi ratu ning negara Ngamarta kuwi wis tak ampet pirang-pirang warsa suwene. Nganti bapa penemban Dewa Kaana bapa guruku iso nglembut pustaka Jamus Klimasada. Mula praptaku ning negara Ngamarta nedya ningkes para Pandhawa aku bakal dadi ratu ning negara Ngamarta Raden Janaka. Ridho mangawur-urakan ngaraning jurit gong makur gongso tetekaya butula. Lah kok dadi panyawangmu lawan aku? Tumuli beda ana apa Raden? Lek nomripatmu gatekno gobokmu. Yen kowe durung tau ngerti karo aku panengahing Pandhawa saturing Madukara Raden Janaka. Walah dalah sing edan moni macan keparep. Babarke pisan ngethok wit sing gedhe ora tak jujut deleke nanging tak piprili pang-pange. Kowe dhisik tak bondo Maraja Banen Janaka legane atiku.
Mati we. Jebol diadamu. Oh, nembat. Tiba saka Dirgantara, nemban. Nyatanipun kula sampun pinanggih piranganing Pandhawa. Lho, sapa nggih? Naminipun Raden Janaka. Nadan sampun kecalan pustaka Jamus Klimasada ning Pandhawa tasih debya Surasekti kalintang jayaning perang. Buktinipun nembe sekedhap kemawon kula sampun meh kemawon sirna Margalayu minggira Janaka tak tandangane nggih. Raden Janaka pendhita tuwa sapa? Dewa Kahana. Wong tuane dewane ngret kowe sing nyolong pustaka Jamus Klimasada ora mbok balekke tak pecah sirahmu, tak pecah sirahmu diseparat kowe. Ayo, amuk. Arjuna wonten maring adawu. Lah kok dadi tiba saka Dirgantara, Koko Prabu, kula sampun saged pinanggih kaliyan tiyang Nyidra Pusaka. Lho. Nyidra Pusaka pustaka Jamus Klimasada kasinggihan mekaten sapa? Naminipun Dewa Kahana. Lah kok Siadi ora mbudidaya njaluk sampun perang aben ajeng kaliyan Dewa Kahana nanging kula kawon Koko Prabu. Kowe kalah. Inggih Koko Prabu, weh acara kaya ngapa menungsane? Gunjang ganjing langit kelap-kelap aton lur kincanging risang mawe gandrung. Arjuna wonten maring adawu. Kendhita Yat mimang kadanga dewa kowe ora menang karo Dewa Kahana. Sababipun menapa? Ngibarate kae geni lagi murup diwenehna banyu ora bakal ludes nanging malah saya ngombro-ombro. Kepareng paduka, ayo golek jago karo Kakang. Monggo kula nderekaken Koko Prabu.